Terus suwun dari semuanya dulur-dulur yang sudah komen, like, subscribe yang baik-baik. Semoga diberikan kelancaran dalam mencari rezekinya, panjang umur selalu, sehat selalu, dan selalu diberkati. Dari Sanggar Benowo official, ikutin, monggo. Monggo dulur-dulur. Ya dulur, niki wau wis sak kremo awake dhewe iki mang intine wis marit kok jero kan. Nggih. Iki kok jero, awake dhewe gak oleh nang jero soalnya belione kepengin ngrasakno arung sari gondone. Ya wis budal rene iki mau sasar dulur. Ngambil rong apa? Jalur salah. Akhirnya ketemu sampai tekon wong sak pitunggalane. Ugi aku nang sore Eyang Ismoyo yus mugiyo dadi barang kang apik ing dina iki. Oh ya bener, lha iki disimbolne macan kucing. Oh ya bener lek ngono. Dadi ana ing kene iki mau ini yang Wonosenggoro. Yang Wonosenggoro. Menurut sampean pripun Kang? Awake dhewe biasa turut punden. Tuh sore iki mau apa wis sampean rasane? Yo ngono, lagi piye? Eco ngono. Adem nang ati. Nang ati adem nang pikiran adem. Mungkin iki aku ono iki ya termasuk ya arek wilayah Kecamatan Wonosalam Kang. Iya. Iki Mas Adit iki jasa tak tekonane. Ayo Mas Adit rene Mas Adit. Kira-kira Mas Adit. Nah. Iki dulur, iki ono Mas Adit. Nah, iki Mas Adit. Mas Adit iki omahe melok Kecamatan Wonosalam, Mas. Nggih. Kecamatan Wonosalam. Sampeyan wis tau krungu Mas nek kene iki? Pun dangu yo. Wis krungu suwe wis nggih. Iki yo wargane wong Wonosalam dulur. Iki wargane wong Wonosalam. Pengalaman sampean iki mau rasane opo iki mau rasane? Mau ati piye? Eco nanti. Asrep. Nggih. Dulur ning pikiran ning ati asrep. Adem. Asrep kuwi adem. Dingin. Muga-muga dulur-dulur sing weruh utawa sing melok ngikuti iki mau juga rasane iso ngrasake adem. Iso ngrasakne tenang. Muga oleh sawabe barokah. Lah ning kene iki disimbolne kucing kalau dulur ket mau. Kalau dhuwur kalau kucing ini kalau ket mau. Nah awake dhewe ndonga ket mau dicedhak-cedhaki kucing lah iku ning kene iki berarti awake dhewe ya diparing tinabulan. Paring tinabulan. Angin niki mau iki ora rekayasa di mau ya les training. Tapi ke sinyalin nek jero gak gelem. Awake dhewe dugi mau enak angin agak kira-kira. Iya wonten tapi biasa. Gak segede iki. Setelah awake dhewe ndonga anginnya bebes. Angin tambah besar. Kula niku sempet didugeni eyange sepuh banget. Nggih. Nek kene sing ditonton macan. Macane gompet di mare dari Wonosenggoro. Senggoro itu bener macan. Jadi wujud rasane niki macan Kang. Makanya kalau lihat sebelum macan gua ora ngerti. Tapi dene tembe niki enten macan wagen. Iya. Tembe iki. Terus disimbolakan sing nunggu kucing. Jalmone jalmo kucing. Kan kucing itu kali macan kan kucing. Nggih. Nek sejarah ceritane termasuk yang sepusian. Nggih. Mergo kucing ku senengane utek-utek nek ngene ngarepe pawon. Nggih. Golek nyolongi iwak-iwak akhirnya dadi sabtu dadi kucing. Nggih. Iki wis muga-muga iki oleh iki yo ketoke ning kene yo ono lampune ya. Nggih. Terus nek lampune ketoke. Kok dilintas biasane wong ngorong urip lampu bisa. Ya wis muga ae awake dhewe dolan kene iki mau oleh barokah. Amin. Amin. Muga-muga kabeh dulur-dulur Sanggar Benowo official dimanapun berada, muga-muga kabeh iki mau dedongaku kagem kabeh dulur-dulur mau nyampe nggih. Muga sawab barokah terus ing karomah nyampe ten sampean sedaya. Jangan lupa ikuti terus Sanggar Benowo official. Jangan melihat di situ ada siapa dan ada apa.
tujuan Sanggar Benawa intinya sinau rasa yo membelajarkan sastra budaya napak tilas ben ora lali karo jawane ben weruh sejatining wong Jawa kuwi sugih akan segala jenis bidang kabudayaan yo kabudayaan yo kapitayan yo kanuragan kaluwihan sak pitunggalane. Anging sekabeh kaluwihan dienggo sing apik-apik wae. Mangkane intine ngene lho dulur. Kena apa kok mesti ngene ngalas apa? Asline kan golek ngening. Ngening ning rasa iku. Rasane iki ngening ning rasa. Mesti kan rata-rata petilasan ana ing gunung ini gunung Poncong, gunung Pucangan, gunung Kawi. Ya toh enek sing ning Gunung Tidar. Kan ning rata-rata ning dhuwur gunung. Mergo lek zaman siyen, zaman dulu itu dulur, para pinisepuh itu selalu mencari tempat yang lebih tinggi. Karena lebih untuk dia meditasi, mendekatkan diri kepada sang dewata. Kalau dulu sang dewata itu lebih cepat menyatu. Makanya memayu hayuning bawono. Darane memayu hayuning bawono itu menjaga alam sekitar kita. Nek awake dhewe menjaga alam sekitar kita, pasti alam juga akan menjaga kita. Karena manusia itu semuanya hidup itu sebenarnya manusia itu tidak sendirian, tetapi manusia itu berdampingan antara alam nyata dan alam gaib. Manusia dan jin. Apa sudah disebutkan di dalam Al-Quran pun wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bahwa sesungguhnya manusia dan jin itu diciptakan untuk beribadah. Nah, beribadahnya manusia dan jin itu berbeda-beda. Intinya sama, beribadah itu melalui sifat dan perbuatan. Ora sholat tok, ora sing nyambut gedok, tapi melalui sifat dan perbuatan kita kepada sesama setiap harinya. Jadi, iya apa? Awake dhewe karo Gusti Allah kuwi atau Gusti Allah atau Sang Dewata itu diciptakan dan diturunkan di bumi atau alam gesang iki mau ben sinau rasa, ben iso ngerti sejatining urip, ben urip sakjroning urip, mati sakjroning mati, ben weruh kahananing urip, ngerti rasane ya ibadah. Sampeyan duwe bojo iku nyambut gawe termasuk napa? Ibadah. Sampeyan nyambut damel ge ngopeni ibu, keluarga, ngakei keluarga itu termasuk ibadah. Nyambut gawe sing apik, iso jujur sak pitunggalane iku termasuk ya ibadah. Nah, awake dhewe njaga alam sekitar kita, alam sak isine, sak kiwa tengene dhewe iku termasuk ya ibadah. Kan akhirnya dengan alam sekitar ini akhirnya roh wujuding syukur ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa, roh wujuding syukur nanggene Gusti Allah. Intine ngono. Jadi yo intine Sanggar Benawa kan yo dakwah, yo napak tilas, yo sembarang kalir, intine cek roh sejatine ngrasa. Lek kaya ngene iki apa sing sampean rasakne saiki? Selain adem dirasa merinding ta ra? Merinding Gada merinding. Ada merinding. Sampean pripun? Halo, mboten ya. Namun Kebal. Tukang inceng. Piye rasane iki mau tukang inceng? Tukang inceng iki guyu tok. Nah, dulur ya. Pokoke kabeh iki mau muga oleh sauping barokah trembesing karomah. Ben woleh ya wis katularan nek dhewe dedonga rene mau, ya ndonga ya ndongake. Wujude ndonga tetep sisirane Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya wis iki mau disyukur. Makanya nek kita wujudnya Semar iki lho ya. Jumeneng tapi samar. Yang Ismoyo itu jenenge Semar iku jumeneng tapi samar. Nggih. Wong sing jumeneng iso dadi cilik, iso dadi dewasa, iso dadi tuwa. Nggih. Ngumpuli sekabehing manungsa, ngumpuli wong padahal dheweke guru ning para dewa. Ning pewayangan lho niku. Dek emoh manggon ning kayangan tapi mudhuk ning alam manungsa. Nah iku iki Semar. Makane ade manungsa sing wis duwe derajat pangkat sak pitunggalane aja sak karepe dhewe. Ilinga awake dhewe iki duduk sapa-sapa, duduk apa-apa.
tapi kudu iso duwe sifat ben awake dhewe iso dadi sapa, yaiku karo tumindak laku sing becik, sing apik. Kudu iso ngomongne wong, kudu iso duwe rasa. Intine ngono dulur. Kagem dulur-dulur sangat Bro Official matur suwun sanget sore iki mau ya wis ngetutne anu apa? Ngetutne napak tilase Sanggar Benawa Official. Sakmono dulur kula mboten saged kata-kata. Intine jagalah kebersihan. Diarani jaga kebersihan itu ya jaga kebersihan ati, bersihin pikir. Jadi yang mlebu nok ngene patilasan makom sak pitunggalane kudu duwe sifat resik, resik ati, resik pikiran. Semonten dulur saking Sanggar Benawa Official mugi tetap memayu yo mengayu hayuning bayono, mengayu hayuning bawono. Paringono bagas kawarasan kawujudan. Matur suwun sing ngikuti sampai telas. Matur suwun dulur-dulur Sanggar Benawa sing anyar sing nembe subscribe. Aja lali di-share, komen sing apik-apik wae. Dadi dulure Sanggar Benawa nek ndi wae. Saking kula nyuwun agungé samudra pangapura, saya meminta maaf yang sebesar-besarnya jika ada salah kata dari kru Sanggar Benawa. Salam rahayu, rahayu, rahayu. Salam budaya.